Niki butuh ratone lulang kerbo asli, ora lulang kerbo palsu. Kulit kerbo yang sudah mati, oleh urip biyen sing natah bingung. Nggih. Nggih sesuai dengan garapan. Tak undurke ben ketarane. Iki tatane. Iki tatane. Ya rego nggo rupa to. Ini asli, made in sendiri. Enggak ada wong pesen to sih. Dipesen ngene wong liya, golek ujunge tok. Mboten niki asli, kula mboten golek ujung. Golek duit kalau golek sedulur. Jadi rego nggo rupa nggo rego niki lho. Wis aja. Aku lek ngomong barange elek ya elek, barang apik ya apik, ngoten Mas. Enggak ibarate tuku barang nang jero karung basan dibuka. Isine ora gadeg. Insyaallah mboten Mas. Iku senas tipe kula. Lek kula ngomong ayo ABB. Masih banyak yang lain monggo. Tuh. Ya lek kelas 1 itu saya nggak dasarnya nggak bikin Mas. Nanti kalau kelas 1 harga di atas 6 juta, 5 juta jelas nggak kuat Mas. Ekonomi Indonesia itu kan ya standar-standar saja. Buktiane cek iki rong tak garap. Regane cek akeh gawean. Nggih. Monggo gercepin gerak cepat mumpung barangnya masih ada. Ben tak gawe video panjang trek sengaja. Ben puas ndeloke. Itu gunungan juga, itu 2 jutaan. Itu 2 juta, ini 2 juta. Kalau itu 2 juta nih tipis gak apa-apa lah, lebih kecil dikit.